Sabdo Permadani Kabupaten Sragen Bergodo ingkang kaping selikur kali likur soho tiga likur inggih awit saking menika panjenengan sedaya kula aturihan jumbuhaken cipta rasa karsa daya miwah karya panjenengan awit wiwiting dinten menika ngalegi katiti suryo setunggal Maret warso kalihewu kalidoso panjenengan sedaya wiwit lumebet wontening tumapaking kati angayai jejibahan ingkang sakalangkung awrat deninggih angka setunggal panjenengan sedaya kedah saged almemayu ayuning sasono angka kali panjenengan sedaya kita saged dados juru lados sing pabrayan ingkang sae jangkep angka tiganipun satingah pakaryan panjenengan kita saged angger menaken tiyang sanes kanthi linambaran rilo legawaning manah soho kersa tansah andudah mekar soho ngrembakaken kabudayan tilaranipun para luhur nunjing kabudayan nasional dumateng sedya tama panjenengan ingkang sae kalawau kula pitados bilih Gusti badhe tansah ngijabahi kanthi menika panjenengan sedaya kula wisuda. Matur nuwun.